Ya Allah kula nyuwun barokah ing wulan Rajab. Amin, amin. Ya Allah kita nyuwun ibadah ingkang sregep. Ya Allah kita nyuwun iman Islam ingkang mantap. Ya Allah kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wasabana wa balighna Ramadana. Wasabana wa balighna Ramadana. Ya Allah mugi paring barokah ing wulan Sya'ban. Ya Allah mugi paring kenikmatan seger warasan. Ya Allah mugi paring rezeki halal kecukupan saged damel sangu nindakaken kesaenan. Donga Allahumma barik lana fi Rajab. Ibu, ini nampaknya sudah malam ini ya. Iki lanjut apa mboten? Tenane lho. Ora patek tenanan jawabe kaya iki. Kula tekone Pak DPR mau anu niki Pak mantan ini capiro biasane mulai acara iki. Nggih jam ngoten niku ya wis aku melok ae. Para ibu, para jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kula kasah suwi-suwi niki mumpun acarane mumpun mantun, intine niku wisuda niki alhamdulillah. Maka kita berharap Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan majelis ini benar-benar majelis yang dibarokai oleh Allah Subhanahu wa taala, majelis yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Soale saat ini ku kathah majelis-majelis ingkang kurang barokah. Majelis layamu tua layahya. Muga-muga majelis niki mboten termasuk tergolong majelis sing layamu tua layahya. Ora mutu tapi ngentek-ngentek. Ciri-cirine majelis sing bermanfaat barokah niku pripun, Pak? Sing pertama, majelis niku lek barokah niku biasane bar acara pengajian majelis bubar niku minimal ada perubahan. Setuju? Kula taklet jenengan kira-kira Isra Mi'raj khatmil Quran pun peng pira? Wis mulai cilik sampai tua setiap tahun peringatan Isra Mi'raj terus nggih mboten? Kula taklet mejite kira-kira niku lek jamaah sak meten iki napa mboten? Sing jamaah ya wonge gur kuwi terus padahal setiap tahun diperingati.
Kemudian anak-anak yang diwisuda sudah 3 tahun kira-kira sing anake gurung di madrasah ken niku kira-kira tergugah napa mboten? Lho kan gak panik kok. Ya wis jreng gak gendah lho mesti men dan kebau. Mestine majelis ngeten niki-niki saged damel kula panjenengan napa nggih menggugah. Jadi untuk ngeces imar kula panjenengan. Masya Allah, memang Bapak Ibu wong tua niku Pak DPR, kebahagiaan yang paling besar tidak ada lagi kecuali orang tua mempunyai anak yang soleh-solehah. Percaya napa mboten? Tenan wis ga ono sing iso ngalahno. Kebahagiaan napa sampean? Jabatan, pangkat, kedudukan, harta ga iso ngalahno senenge wong duwe anak soleh lan solehah. Makanya sangat beruntung Pak jenengan gak ada anak ngeten iki, Pak. Sampai tekon Pak DPR keluarin ku nanti ngeterakan anaknya Pak DPR ini bolak-balik mondok mulih sampai mumet Pak DPR ini. Jabatannya dur tapi anaknya dua plek wis gak lek tenang ya matan. Kaplingannya pirang-pirang ngombo sawit deh tapi lek anaknya boleh gampang ngedoli sawit kira seneng matan. Boten gak tenang wis pokoknya enak gak diopo-opo tapi anaknya so ngaji soleh-soleh gak adem ayam gak matan. Ya syukur-syukur anaknya soleh-soleh gak kaplingannya ya oke kan waten tau gini. Tapi roto-roto sing gelem ngaji kuwi roto-roto wong sing ora pati duit-duit nggih mboten. Sing duit-duit kuwi lho anake gak dikongkon ngaji tambah dikongkon bron. Teko wingi. Wayahe madrasah iki lho manen yo ditinggal madrasah e. Iki lho wong sepat kono. Boleh wong ujar iki piye? Wes ora usah dipikir mrondol. Masya Allah, Bapak Ibu memang bahagia lek wong tuwa duwe anak sing ngeten iki sampe kula jenenge nangis ora iso metu. Aku isi garwa di murite. Soale bare murite. Masa lho kula ndelok ngoten iku lho, Pak. Kepengin nangis. Iki investasi wong tuwa sing paling berharga di hadapan Allah niku nggih anak sing soleh salihah. Masya Allah Bapak Ibu niku san luar biasa. Mulak noleh nek wong tuwa gak kepengin anake dadi anak soleh-soleh kah ngeten iki wis wong iki mesti perlu dipertanyakan setengah beras setengah ketan setengah waras setengah orang pengin sampean ngeten iki. Pengin napa mboten? Masya Allah Bapak Ibu. Anak niku lho sing iso nulung kula panjenengan teng donya sampai teng akhirat. Tapi saiki wong padha kualik. Lek wong tuwa duwe anak khatmil Quran gak seneng gak bangga. Tapi lek anak itu peringkat sekolah umum bangganya luar biasa. Waduh diunggah-unggah wae di posting-posting kabeh nggih mboten. Anak ini kula masyaallah wis khatmil Quran, Pak, Bu. Kula pun khatam Quran Ibu. Jawab e piye? Allah ora mareki. Qurane jere gak mareki. Ya Allah. Kadang-kadang lek wong tuwa niku anake ya Allah, ora munggah sekolah umum sibuke luar biasa. Tapi lek anake gak iso ngaji, gak munggah-munggah jilite, wis tenan-tenan saja. Nggih napa mboten? Sing SPP ini barang niki wau sak niki niku anak gak iso bahasa Inggris nilainya 50 wong tuane bingung golekno guru les. Wah ning ndi yo sing buka bahasa Inggris yo lho ngopo anakku iki nilaine 50. Isin aku lek ngono kuwi. Lek giliran anake gak iso ngaji kok santai iki piye maksude? Padahal les bahasa Inggris niku mbayar 100. Sementara madrasah ngeten iki lho, bayar piro le? 20. Ora kuwi jujur ame iki kan jujur. Piro le? 30. Iki nasi utang ora? Isensi utang urung bayar ini. Astagfirullahaladzim. Lo 30 jalur surga gitu. Aku kadang-kadang nyeri lo. Oke lo usah ketewu. Lagi kadang-kadang lo. Tengah ini keluar ini keserawewu pak. Serawewu dihutang kadang setahun orang bayar. Mari ngono waya yang munggah kelas. Pindah. Iki anaknya sopo. Iki aku pikir aku gitu lo. Lek ulo ini insya Allah ikhlas-ikhlas mawon bapak ibu. Ya cuma kadang-kadang saya ngeklas ini bojone. Roto-roto wong
ngaji insyaallah ikhlas Bapak Ibu, tapi paling minimal ya padha-padha pengertiane lah nggih. Padha-padha ngertine. Lah wong saiki lho dhuwit 20.000 lho itu apa? Tukokno durian kok siji, dipangan dadi entut. Lah wong Quran 30 juz Pak Bapak Ibu masyaallah. Ya Allah iman-iman ngeten iku lho gak instan Bapak Ibu. Ngapalne horep iki gak instan ngeten iki, iki butuh proses. Mulak nolek acara wisuda roto-roto suwi. Ya wis member, wong belajar emang ya suwi. Kan ngoten. Bapak itu kan nunggu wisuda wis oba-oba. Padahal orang ngajari. Apa meneh sing ngajari 30 juz? Wis 6 jilid ditambah karo horep terus ngumat. Gur bapake kon teko kon lingguh ngrungokne terus. Lek gaesin mulai ket mau. Ya Allah, Bapak Ibu niki tabungan kula panjenengan Bapak Ibu. Lek jenengan gadah anak sing soleh solihah, insyaallah niki aset kula panjenengan kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak ngeten iki teng donya Bapak Ibu wis ndongakno wong tuwa. Wis wong tuwa niku seneng jajal sampean lek moro-moro mari manen. Bar ngono anake ning omah moro-moro dolanan HP nuwangis entek pakete. Kira-kira muring opo mboten? Bocah nek wong tua kesel-kesel nangis njaluk paket banting ae HP ini. Kuwi jenenge anak sing gak soleh. Anak sing salah. Tapi lek jenengan mari manen, mari ngono ning omah delok anake masyaallah lagi apalan napa jus ama, isi apalan doa-doa harian. Waduh anyes kaya es campur. Orang duit-duit gak apa-apa le, tak utang-utang no wis. Sesuk seragame bayar guru iki, Mang. Masya Allah Bapak Ibu. Jadi kalau kemutan, ya Allah lek uang tua ni kunduya anak sing soleh soleh, gak usah cemas jenengan Bapak Ibu. Tapi lek kunduya anak soleh soleh, kah ngati ngati wes. Kadang-kadang okeh uang sing uripe ngumpul no donyo, mari ngono tinggal donyo. Ayo sampean delok kaplingan ini kayak sopo. Wes melas. Wes jenenge apa jenenge uang tua salah ngimpi ni. Gak katos si Irani Habib Syekh. Masya Allah, jadi ngoten iku salah ngoten iku lho. Lek kepengin dadi anak soleh-soleh nang kudune jenengan lebokake teng madrasah teng RTG insya Allah. Jadi ada orang tua yang mau meninggal dunia, akhirnya matur ngoten wong tua niku kelingan lek duwe anak, anake ditekek teng pondok. Kula nyuwun tulung lek ngoten-ngoten iki Bapak Ibu aja sampai diputus ning nggih. Diterusaken aja bar ngene wis lulus gak madrasah wis gak mondok aja sampai hilang sampai ilmu ning kok. Terus nih deket bunti nih teng pondok, pondok sing genah kula nyuwun tulung. Sane iki kathah pondok tapi mbuh ora ngerti. Pondok Ilam Yaknah. Sampeyan delok pondok niku teng pundi sanate? Genah apa ora? Apa goreng pondok ning Banyuwangi apa ning Jawa apa ning Rimbo Bujang terserah monggo. Sing penting sing genah. Lek ora genah gak usah se. Paham nggih? Lek cara pol-polo gak kuat duwe Bapak Ibu wis sampeyan terus nang SMP 23. Promosi Pak. SMP 23 niku saniki wonten pondoke nyuwun sewu. Dadi gak usah khawatir anak saniki nemriko pun dikekno pondok pun diasramaken. Kula nggih ngajar dalu teng mriko. Dadi soale anak-anak saniki niki pun kuat asing mondo-mondo akhire balik. Wong tuane bingung. Wingi enten sing kang saking Almunawaroh wonten. Lha kok ngopo kok iso pindah nang SMP 23 niku? Almunawaroh wonten sing kang Bundi namanya ini bu? Bundi? Ya sebenernya lek kira-kira sampean gak duwe dana wes sampean terno nang SMP 23 teng mriku niku nginep anak sudah diatur gak boleh make HP, make HP-nya pada waktu jam-jam tertentu gak entuk mulih kecuali mulih dina libur. Wes minimal sampean karo anak gak gegeran diajari teng mriku nggih tentang fite yo enek taklimu ta'alimi yo enek hadise yo enek fikie mpun kaya pondok lah cuma bidone teng mriku niku nggih teng sekolahan umum. Lek kira-kira sampean gak mampu teng pondok syukur-syukur sampean teno teng pondok sing lengkap. Pa Bapak Ibu nggih aja sampe dindekno ngoten iki maneman kowe ilmune ngoten iki mpun. Oh gini udah sholat udah medun sore aku izin lah ngaji ke medun itu.
Bapak Ibu sekalian. Dadi niki wau akhire mantun ngoten Masya Allah Subhanallah Bapak Ibu sekalian. Enek wong tua sing kateni ninggal duwe anak kalih anake kabeh dipondhokno. Mari ngono. Bapake ngomong ning ibu-ibu, endi Bu burung merpati putih kae Bu? Burung merpati loro kae nang endi Bu? Anak iku Masya Allah putih seperti burung merpati, suci, bersih. Anak mondok ngoten iku Pak Bu nggih. Sampai delok teng Mekah Madinah napa burunge jenenge namane? Burung merpati kabeh. Luar biasa. Ibuke bingung, burung endi sih Pak merpati loro iki kae lho Bu, burung sing putih kae. Ngertine burunge bapake. Kok ana burung merpati? Ternyata digambarno iku koyo dene burung merpati putih. Ternyata anake sing saleh-salihah iku adalah bersih seperti burung. Akhirnya anak dipanggil, "Nak, pulang, Nak. Sekarang bapak sedang sakit. Ayo sekarang pulang." Akhirnya anake dikongkon mulih, mulih kabeh. Bar ngono anak loro kabeh nuntun wong tuane Bapak Ibu. Niki teng donya terbukti lek wong tuwa iki wis ditolong karo anak. Akhirnya anake siji nalken wong tuwa, sing siji maca Yasin kaya wong tuwa. Nah, dadi kula nyuwun tulung. Lek wong ajeng ninggal niku ditalken, diwuruki, diajari. Astagfirullah atau la ilaha illallah. Aja dikon maca nyebut Pak, ya nyebut but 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 nyebut Pak but but diwajari la ilaha illallah. Ayo Pak la ilaha illallah. Siji maca Yasin. Wong tua jenenge ninggal niku wis adem anyes. Mangkola la ilaha illallah dakhala jannah. Wis genah. Tapi lek wong tua gak duwe anak, anake di sekolah ana umum, tok gak diajari ngaji, wong tuane loro dikongkon mulih, akhirnya bingung. Kon ngopo aku mulih iki? Wong tuamu loro, lek kon ngopo? Ya diwacano, didongakno, dipateng kae piye carane? Bingung akhirnya anak itu. Akhirnya langsung golek HP disetel ning lagu ning ngono ini kira HP. Wah, mak kaget mati mari ngono. Masya Allah, jadi kalau nyuwun tulung Bapak Ibu sekalian, ini patut bangga jenengan gadai anak-anak sing soleh-solehah niku sik teng donya, teng akhirat wa yaumil qiyamati yusfa'u. Benjing teng akhirat caket nyafaati panjenengan sing duwe napa sing duwe anak-anak ngoten iku lho. Ya Allah, mula ana iman-iman lek ngoten iku nggih. Dadi kula nyuwun tulung niki muga-muga anak-anak sing napa jenenge sing nembe lulus niki muga-muga bener-bener dados anak ingkang soleh lan soleha. Amin Allahumma. Tapi mencetak anak soleh solehah niku ternyata mboten gampang. Uangel pol nggih mboten angel niku Masya Allah. Jadi mencetak anak soleh solehah niku gak seperti membalik telapak tangan. Sampean delok ae wis saiki bocah dikongkon ngalor ngidul, kon ngidul ngalor. Kalau ingin nanti cerita, Masya Allah lari SMP ini gue ditagih taruh guru SMP, Bu, anaknya belum membayar komite, Bu. Sudah Pak, sudah bayar lunas, tak kasih uang, belum bayar. Pak kelen-kelen taruh guru ini gak percaya. Mari ngono akhirnya dipanggil anaknya. Ya isin tau kundirannya gak ngapusi. Diceluk anaknya, kok yang bayar komite urung nak? Belum, lah uang dulu yang mana? Duitnya sing biar gak tuku paket. Akhirnya isin taruh guru ini tau. Warek saiki ngoten iku dikae dhuwit dikon bayar komite temen ge tuku paket. Wah luar biasa. Mulakno niku mencetak anak soleh solehah niku sangat luar biasa, minimal ada 4. Nggih, niki kalih ada permintaan ini untuk kotak infak keliling ini untuk kegiatan ini dan untuk madrasah, mudah-mudahan berkah. Allahumma kalau mau menyampaikan tentang samping niku, jadi Kanjeng Nabi niku pada waktu Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi ditampakkan yang namanya ada orang yang sedang memetik padi, padi depan dipetik belakang tumbuh, depan dipetik belakang tumbuh. Jenengan gak ada rambutan, rambutan bokpek tumbuh meneh, bokpek tumbuh meneh. Kanjeng Nabi kaget, taklet kalih malaikat Jibril. Jibril, iki tondo apa ngeten iki? Ternyata Jibril menyampaikan itu adalah umatmu Muhammad yang bagaimana yang ada di Mujair, orangnya yang rajin melaksanakan sedekah. Lek wong gelem sedekah, insyaallah sampai ngetokno dhuwit
diganti langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ka ono sing bangkrut pun lek wong gelem sedekah insyaallah. Kulakno monggo kalih diselawati alamati anak soleh. Niki kalih napa jenenge niku serbane dikelilingaken to kotake napa-napa ning ngoten nggih. Alamati anak soleh iku papat. Badani mu'min tetapi syariat. Monggo dimulai. Ya Rasulullah salamun alaih, ya Rabbi asani wa tarani al-mata yaji sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini nampaknya sudah sore, waktu sudah pukul 5 lebih 30 menit. Capinten. Sam. Jam kurang jam 5 nih. Berarti jam 5 kurang setengah jam.
Nyuwun ngapunten iki karena Isra Mi'raj, mestinya kita harus lebih taat beribadah terutama sholat. Saya takut nanti kalau ini berarti menyebabkan kita akhirnya menjadi menunda sholat. Ini waktu sudah 4:30. Mudah-mudahan majelis ini benar-benar majelis yang dibarokai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan saya berharap dengan Isra Mi'raj ini mari kita tingkatkan kualitas ibadah kita. Kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala jangan cuma untuk menggugurkan kewajiban kita, tapi kita benar-benar membutuhkan yang namanya sholat sehingga bisa mengubah diri kita, kehidupan kita sehari-hari. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Monggo sareng-sareng dungo. Astaghfirullah rabbal baraya. أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا آمين. Bismillah min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa durina maulana Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin wa hamdan shakirin, hamdan yuafina wa ikafu mazida. Ya rabbana lakal hamdul karim wa adimi sultanik. Allahumma aghfir lana dhunubana jama'al muslimina wal muslimat wal min al mu'minat al ghiyabin wal ukhban. Allahumma ij'al awladana wa dhurriyatana wa talamidana وعدل ميدان علم والخير والتقى والعباد والقر والصدق والجنة وأبقى والفنة. اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. اللهم اجعل هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعد فرقا معصوما. اللهم يسر لنا زيارة المكة ومدينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا ميسر يسر يا مدبر الدمر يا مسرع العاشر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ومن عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم وفقنا لقوام طريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله كل نيون بركة إن ولان رجب. يا الله kita nyuwun ibadah ingkang sregep.